diapa-apano wis meteng. Kowe tak dadekno boneka antik. Dadi boneka antik iki pikirane kaya menungso. Lek disetel kudu iso nyanyi, kowe kudu iso muni. Carane disetelke dipenyet. Aduh. Peta. Suku meletrek baca ya. Iki nek mulai protesan iki mateni setu. Ini kecat, ini kecut. Ada apa? Susuku tidak mati. Nyanyi sembarang. Aku iki tukang tambang. Orang pas loh. Orang bukan saya orang balik. Ayo nak aja, nabi. Ayo boleh.